temune petungan cara wong Jawa golek dina sing apik kangge wong mantu Sri Kitri rejeki pati niku nggih krana Gusti anggenipun ngubengaken planet bumi. Mila sampun sakmestenipun nek para dukun-dukun niku purun sami nindakaken ngibadah bekti dhateng pangeran krana rumangsa uripe dirupi dening Gusti lumantar wontenipun mubengi bumi. Bakul-bakul niku wekasane oleh sandang pangan wayah awan panas jam 11 rolas jam 1 lur panas akhire bakul-bakul iso ngladeni wong sing padha ngelak laris es dawet es degan ajeng es tebu lan sanes-sanesipun. Mila nek ndelok niku para-para bakul es nek tekun ling ibadah niku nggih pun bener merga rumasa uripe diuripi lumantar peparinging pangeran hawa sing panas. Walik lakone wayahe bengi hawane adem anget-angetan sing malih payu ronde angsle wedang jahe anget-angetan kuntul gosek ta omong anget-angetan to Mar nggih teh iki lek ketagur nggih niku nggih anget-angetan ning nggo awake dhewe wong tuwa dipikir dhewe lah kira-kira mung duwe agama napa mawon niku dosa napa mboten sak diomongke. Gus, kurmat bukti dhateng dutaning Gusti kang mungkasi, rasuling pangeran ingkang wekasan. Sampun kepareng-paring sarana, nggih. Lumantar panjenengan Kanjeng Rasul ingkang dipun percados bekta agama pungkasan, colok kitab suci pungkasan, ateges dinten niki jamane nggih jaman pungkasan krana sasampunipun Kanjeng Rasul pamungkas sampun boten wonten nabi malih. Kejawi niku Ndara Gatut piye wa Semar sampean kengetan mapan wonten Gunung Tidar mriki iya pinten dinten meh jangkep sewulan nggih meh genep sesasi nggih iya Ndara Antarja leres iya pancen kiwa tengene kurang sawatara jangkep sesasi Ndara Antasena mboten kleru ling ngitung gak bulanan iki oh lagi bulanan niku rena loro lho Gus. Bulanan nampa bayar pendak bulan. Jajak IP-ne banjir ra sanggup ta. Nggih. Ndara Bimanyu apa wonten makna kang kinandhut wonten teges ingkang kula karepke marmane awake dhewe wonten mriki. Intine setunggal. Sampeyan badhe kula gugah rasane, kula gugah pikire, kula gugah pribadine. Sampeyan nom-noman ki nyang negara kudune piye? Sampeyan generasi penerus kudune nyang Nuswantara kepiye? Napa bener nek sampeyan kudu negara ngwehi apa nyang aku? Kudu diwalik. Napa sumbangsihe nom-noman dhateng negara? Wes mestine pantese padha. Angrungga pico aku
Donya niki saya sepuh, jagat saya rapuh. Donya mboten badhe mundhak jembar nanging wonge sing saya temangkar. Akahe menungso ingkang mboten sumbut karo jembare bumi niku nek mboten duwe sangu iman sing kuat kala mangsa lajeng sulap pendulune kae sugih aku kok ora kae mulya aku kok rekoso kae payu aku kok ora payu monggo nek dirasa apik aku paminipun lah tiyang ingkang cara nyawangin ndangak niku nek kesandung mesti ora roh. Lah niki sing perlu kula gugah rasane sampeyan. Pandhawa ki umure pira? Besok Nuswantara Ngamartanagri niki calone sing mbacutke nim-niman panjenengan sedaya niku. Ewadene nek jenengan niki didadekne wong kok gampang sulap, gampang meri, gampang geter rasane keki marang kabegjane liyan. Niku medeni Gus. Lambange pepundhenmu Pandhawa dadi Ratu Ngamarta Prabu Punta endi? Bondo nggih mboten, donya nggih mboten. Le macak ya panggah kok ngoten nika. Bapakmu Wrekudara. Bapakmu Wrekudara kaya-kaya uripe niku namung digunakake labu-labet dhateng nusa bangsa nyelametke para kawula. Dereng Pak Mulik Janaka. Janaka wonten sing mastani saka tembul Janatuka Herjuna Hertoya Jun Wadah ana sing merdeni no Padang banyu sing ning Jun sing iso marai Padang niku banyu wudu wong kok gelem wudu niku tertamtu badhe pinaringan Padang secara dhahir sumeblak sumringah cahyane. Ingkang paman Pak Lemu Janaka niku arang-arang ning kasatriyan. Senengane munggah gunung, mlebu alas, tumurun jurang. Endi ana Kiai Pinunjul disowani, endi ulama linangkung dipun bekteni. Lah niki perlu sampean tulat, perlu sampean contoh. Para pinunjul paring dawuh. Sampean klebu pimpinan wong sampean nggih mimpin Pringgondani, mimpin Jangkara Bumi, mimpin Telenging Samudra. Empun nganti pisan-pisan sampean wani ngremehke karo ulama. Iya wa, iya wa, iya wa Semar. Lah nggih. Niku ingkang wigati jalaran sumbering piwulang agami menika saking para kiai, saking para ulama. Iki halal iki karom. Oh iki mubah. Oh iki lan sapanunggalanipun awake dhewe perlu takon nek panjenengan kurang tanggap kurang mangerti pamane bekecot iki kalal apa karom lah arep diomong nih karom ki gurih lah niki mergo nafsu muni gurih niku akhire kala mangsa sembuh raro sing penting enak. Nah, nek pengen ngerti hukumnya pripun nggih, takon karo Kyai. Pak Mulik Janaka niku mlebu Guwa Mintaraga niku pinten-pinten wulan. Dadi pendhita jenenge Begawan Ciptaning, Ciptati ning tegese bening. Nek pengen beningne ati sampean mlebu dhateng Guwa Pamintaraga. Mapane wonten ing Gunung Indrakila. Ning saiki sing diarani guwa niku pun mboten enten sing sepi. Guwa Medirejo luwe-luwe lek malem utawa dina Minggu, dina libur. Nganti tembunge kaprah ora enek guwa sing wingit, guwa sing angker. Mergo nggih dolan ya becik calanang Jawa wedok ingkang sami andon katresnan.
Lah pangijawantane napa? Pangijawantanipun mboten sanes papan ngibadah. Nek wong Islam iki sing diarani masjid, medune yang musola langgar niku pangijawane guwa pamintaraga minta njaluk raga mastani njaluk nyang ngarsaning Gusti muga-muga sinembadan sediane ning nggih niku njaluk nyang Gusti Allah niku kudu diukur ora kenek sampean dikte karo pangeran kudu kasembadan kudu kelakon mboten saged mula keng saka iku ya wa Semar nggih layak cocok karo sing njan dawuhne mau akeh wong kang padha sulap mripate kae mulya aku kok ora kae laris aku kok ora lah nggih pun sakniki pendapat sampean lajeng pripun Gusti rumangsaku adil nggih terus keadilane kok kabeh kudu sugih ya ora eneke kae sugih mesti ana maknane, eneke kuwi melarat mesti ana maknane. Kae kok larang, iki kok murah. Mesti murahe kuwi ana teges, ana hikmah kang kinandhut. Nggih. Jajal, sampeyan ngandel mboten? Pak Anom Surata niku ning Ngadiluwih 120 juta. Bengi iki kacek pira jajal? Lah dipikir. Kacek 110. Ning tenapa kok panggah bidal kemawon. Wong wi rezekine wis ditata kalian Gusti Allah. Lek pancen adahe galon disoki sak galon ya panggah sedeng. Nek gelas cilik disoki sak galon niku amber. Lek ambere banyu mboten napa-napa, lek ambere utek malih ken tuk nggih kenek, tir ya kenek. Tuk. Sampeyan dadi pun ditata kali sing kono iki mboten kenek nungsang jempalik numbuk bentus apa maknane wau dadekne ngene iki ngarepe Gusti Allah ngene kae kok mulya wong mulya niku sawangane wong mulya iki sawangane wong sugih iki sawangane wong sugih jerit nggih kathah wong mulya nangis nggih akeh wong pangkat sing ora tentrem nggih akeh ning omah linggo ora jenak ngombe ora seger mangan ora enak niku mesti bangsa pejabat sing arep kenek perkara lha estu niku beda karo kere kula niki nate ngamati pasar templek mriko Blitar mriko ngarepe toko ijo enek kere apa wong gelandangan turu mung trima lemekan kerdus bantale ya mung tangan ngoten niku kok ya leme samesem saged lho ngoten niku ngimpi ngeloni Julia Perez mosok lho ngimpi mawon sing nuntut sinten lho ya ora enek seksine mawon iya nggih mula tak jaluk kanthi banget sampean generasi penerus tak gugah rasane aja pisan-pisan jenengan nyengkalak keparengi sing kuwasa Ndara Gatotkaca lenggah keprabon wonten ing Pringgondani. Ndara Antarja kula suwun mpun nganti ana letupan, ana unthuk, ana sawijining pikiran sing sipate pikiran kala wau. Gatotkaca iso dadi ratu, aku kok ora. Lah niki sing kula wedeni wonten mriku. Nggih ta? Kabeh wis ditata karo sing kuwasa. Dadi ratu ora kepenak. Dadi perangkat ora kepenak. Dadi lurah niku nggih sengsara. Bener nek wong ngelem salah titik ngulek-ngulek nuwun jamak. Niku mila mawantu-wantu. Nek pancen perangkat sampeyan enten sing kleru, luwih becik ditemoni Pak Lurah, Pak Carik dan sebagainya. Jenengan ngeten lho, ngeten ngono pun dirasani. Lek sampean ngrasani, lah dosane lurah niku terus ambyuk dateng sing ngrasani niku. Manut agama ingkang kula gilut kados mekaten. Iya, mengkono tak estake. Nggih. Sampeyan tak jaluk kerasan dhisik, niki kepaksa enten alangan. Lho, alangan apa? Mang presani mendung gumlung sisih lor kula nika. Miat langen ing kalanggiman. Klarap anda moncara. Tinon lere kakonang suram sorotetan. Padang kasor lan pacaring purnaming gekono
Mendung mentiung kaya gawe payung Semar. Semune bakal ana riris arda, riris sudan arda tegese gedhe ingkang semune. Nggih, ning niku mboten sak lamake mendung. Ndarantasena sampean niku wit cilik karo Yang Baruna, masa mboten saged ningali. Sik to, Gusik. Ndarantarja. Apa wae? Sampean wit cilik kali mbahmu Antaboga, masa ora tanggap nyang kahanan. Kok ora pati terwaca. Ndara Gatot? Piye? Jenengan dipun paringi Surya Kandha. Masa ndak kena nggih nyawang barang sing lembut. Purname gegana dasaring mangsa katiga. Imana wengi ngujung ancala. Lah nika. Enek tangane ya. Endi enek mendung kok enek tangane. Lah metu sikile obah nika. Lah nika. Mboten ketok tasik sikil tok sing ketinggal. Mergo dikemuli rada munjuk titik malah ketok sikile tok. Lho kruncal ngono. Lah. Lah ngiklo jenengan prisa napa mboten dudu karepe dhewe. Ngatos-atos Den. Niku musuh sampean lawas ingkang wis abadan alus. Iya. Hati-hati Rodi, inggih Kang Mas. Prabata abang kawala agara
manguwu ing mungsu minta lawan Anggra Kurara Singana abda ing welewetes nerim mripatmu kowe nyawang aku ning ora gelem sapa aruh wong angkuh temen anggak temenane wong ndelok cedhek nyangklek ngono ora gelem nyugur rokok nawani rokok apa kuwi apa wicang anggak men wong iki sajak burungan iki sajake burungan munggah Gunung Tidar ora sak lumrahe arepani ganggu gawe pengrak tugel gulumu kowe weruh karo aku weruh nek nyata weruh aku sapa kowe jenate Prabu Pracona ing Trenggiling Wesi iya ora Yaksa Kurara Parisa Sedeng Narendra parat kenyalena Prabata ayo para wadya ngero bareng yo kon ngero malah ngerokok ki gek buta piye kowe cat katon catura jalaran kowe semangka mati duk nalika lakon jabang tetuka kowe munggah kayuwangan njaluk seprobone jatine kowe mung lamis samudana asline kowe ora njaluk tetungguling Hapsari Betari Suraba nanging kowe pengen ngerebut sak kursi kanggo lenggah makili suarane buta iya ora kowe weruh wae nggonmu kepengin makili suarane buta ki mung ngulas-ulas ning asline kowe bakal ngeruk bondo kadiwatan. Aku ora pangling kowe Gatut Kaca mbiyen. Ya pancen mengkono. Panggang ganteng kowe kok. Ya pangestumu. Weh, ladal aku goleki kowe. Kowe kudune balik nyang kubur kenang apa kowe wekasane tekan Gunung Tidar. Nalika wulan poso pancen mujudake roh oleh kamardikan. Metu saka cengkremaning malaikat wedine nalika tebir ingkang kumandhang enteke wong kang padha poso aku rambalik aku tetep mbrosot saka cengkremaning malaikat aku goleki kowe aku nang kono disiksa ndiasku dikepruk godho geni agar pecah pulune aku ditakoni krana aku ora siap sadya mula bareng ana pitakonan sapa pengiranmu leh ku jawab pengiran Diponegoro pancal telakku kowe mbiyen nek ora gelem marah iki piye aku ya meneng wae ora njaluk warah kok dadi kudune kowe sing tanggap kepiye wong karepmu munggah kayangan njaluk seprobo njaluk kamulyan njaluk kenikmatan apa kleru nek aku duweni penggayuhan kaya mangkono mesti wae kleru kowe sing ora ndungkap dasare piye wong urip ning donya mujudke wong lanang sing duwe gegayuhan kowe ora kelingan pangandikane para pinter wong lanang kudu bisa telung perkara kesakup harta tahta wanita ayo piye kowe harta aku wis duwe tahta aku ratu Trenggiling Wesi wanita mau idam-idam aku seprobo nek cara tembunge sing kawi rukmi kursi putri tembunge ludaya duwe dingklik teman wanita ayo kowe aja ngguyu kowe ngguyu saru Gatut Kaca kabeh kowe mau tok tampek wani mergo kowe munggah kaya ngenteni desaku ning dewa aku ora trima Gatut Kaca aku gelem ditiksa dening malaikat kubur nek bareng karo kowe maju jangkah sido kelakon lebur tanpa tadi wait
Jenate Sekipu aku. Patih Trenggiling Wesi. Sapa kowe? Raden Antarja. Lho, ndak nabuh to kowe? Antarja. Ratek krungu. Opa. Woi. Woi. Wait. Wow. Pak, ndi wae? Mayat. Oh. Aminta lawan Anggara Kurara Rusinga Napta Kadyayan Anubra
Kene nganggo petung liwat dalan liyane kene. Nerabas tengah Gunung Badak ngidul ya iso lah. Ngewewi wong jagungan. Kowe weruh karo aku, mesti wae weruh. Ora weruh apa dudu putune Sanghyang Hananta Boga jenengmu Aradena Narja. Kowe pati ing negara ngendi? Wesi Trenggiling Wesi. Sing jenenge sapa kowe? Pating Gustiku Prabu Paracuna aku Rekian Pate Sekipu. Sekentru Sekipu. Aku sukma ra budhek kowe cek genep iso budhek lah. Piye? Goleki Gatotkaca aku njaluk kasampurnan. Aja ngrubeda dina samengko. Para kadang-kadangku lagi digugah pikire, digugah jiwane supaya melu andhar beni slameting Nuswantara. Aku pengen temu karo kowe ngalang-alang ijo takon dosa. Lakon tak longgo darahmu. Baik. Ha. Mandel. Oi. Hei.
Mandek. Ayo aku sampurnakno. Timbang aku panggah digodho nganggo godho wesi. Karena panggah kleru jawabanku. Aku ditangoni sapa imammu, Imam Bonjol. Ndasku diremuk meneh. Salahmu dhewe, kowe urip ora karo agama. Gaglak limpam. Iya. Wong kowe ora dikesel. Kurang kesel mamengi. Aku sing jedor entek. Oh. Ayo. Kiai. Mandat. Iki lho, enggak iki lho. Masih. Oh, ya ampun. Sapa jenengmu, Dik? Nek bengi Kirna, nek awan Kirna. Oh. Mesti kelon raimu. Kok ya ana busa kaya banci. Minggat to kowe. Minggat karo kowe. Sudi men kowe. Kowe tak nyinden aku nyinden. Lho, nyinden. Gak ana tasku. Lho, ya ora sudi, Dik. Rumangsamu aku apa? Ayo melu aku. Kowe dari Mairilku. Cara tenan Kang Nyoto iki dari Mairilku bentuk-bentuk. Raimu arep ngambung aku rumangsamu ki piye? Aku padamu nase. Saka Pentulu. Mungkari tel ngono wae. Nggih, sampean kudu nglenggono umpamane dasare niku pun kumara, tegese kumara niku roh sing nyasar. Mampir. Kanthi nyebut asmaning ilahi
Mogetan kala mangsa Gus, kala mangsa niku pancen cok wonten Kumara nggih. Kumara niku jane ya roh ning roh ingkang nyasar krana kamurkanipun wonten donya, candalaning budi tumindak ingkang uwal sang paugeran becik agami menapa kemawon, pungkasane disendal mayang cepot saka raga krana tanpa wonten paugeran wekasanipun kaya ndene kinjeng tanpa soca mila para pinunjul anggenipun nyemoni ngibarat manuk mabur oncat saking kurungan iki pun dipensukan benjang ya kongsi kaleru manuk kare kurungan niku mesti uwal pun to kutut regane larang pisan kurungane mas pisan niki mesti bakal uwal bakal pisah ngibarat wong lunga sanja jan sinanjan ora wurung bakal mulih wong sanja wong medhayah niku ora wurung nggih mesti mulih waton wedangi wis entek telung cegukan nek cingkir niku biyen niku cingkir dudu gelas nek saniki modele dayah ngecam dhewe golek gelas sing gedhi dhewe ya seru ngene lho jane asline telung cegukan ngombe wedang niku. Urip niku nggih telung cegukan. Kelahiran, kemantenan, kematian. Jajal. Kados kula lahir sampun, manten sampun, mung kari siji kematian. Lho, ngeten lek terus jek kemlendhe, kemlelet, gemedhe, gemendung, kumlungkung ngungalke dada. Ngoyak kanepsane ngawa. Lah niki jenenge lak sampun mboten jumbuh kalian sing mung kari siji niku. Ibarat wong lunga sanja jan sinanjan ora wurung bakal mulih. Mulih mula-mula nyo mbon diabani irama agung badhe ngemandhangaken lagu Renetulu Rara Kidul Tresna Waranggana kalian Winda panitia Pak Bowo nggih iya dikumandhangne ya wis monggo Mas iki nderek dawe panitia nah ya leren wayangan. Monggo Mas. Amrih slamete priye ngono to Mas? Menteng keleki yang apa lho? Ya Bapak.